Ya langsung menyikat waktu. Ngobrol-ngobrol saya santai, aman. Digarap ini lagi. Andri, ya. Selamat siang Bos Kemput di Lor Nalang sama Mas Towi dan kawan-kawan semuanya. Andi Baron. Tutuk lembi anyar sing ning jero lemariku, nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning arepku. Yo Magdalena. Yeah.
Sabdalena apa? Feb Dalena. Feb Dalena.